Ya haya kita jadi apa solusi ni unjak mun nunjuk kau tinggalnya agak nanya apa solusi jak niku dang namun gak segigi kayak sawah. Saya ngene man. Lek kebun karet aku nggak sir. Maksudnya? Aku Ya siapa manusia kan ini ke kebun karet. ini ae duit 26 juta kuwi lek nggak sawah kayak aku njaluk kebun man. Nggak sawah kebun. Lawangan menggelen je. Kena hakal do rek ko. Pantas ya selama anji mak harga terbayar. Bang ketine sangun harga ngahakal tanah kayak sabah ko. Iya man. Pemone nyak ngebayar ngene ku sabah aja atau kebun. Loh saiki lengka aku njaluk duit man. Ya mangan do duit ni mone. Lah kuwi solusine. Kaduh sabah nago. Ko anggutak yo dakmu yo. Yo nggak sak meno man. Ya telung kotak yo gur kotakan cilik ki lho.